Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru langsung migrat ke delok. Lah lho bos. Terus migrat yo gede kok. Ora iki kan jeblok iki kok ge ngarep dhewe apik. Gerobiak. Kaget ya. Kaget e, cok ya ran. Ora apa gejol akeh. Ngowake gede jeblok pentol iki piye maksude kuwi lho? Lah terus numpang seng lho yo. Bro. Oh, alah. Kok be ndelok Pak Adi dik. Apa? Rumah sakit ya wong. Nah, jadi ngeyel. Ya ora ro blok kosok. Oh. Balik. Wah. Iki kandang apa ki ya ngene iki? Iki mawut kok karep pitik tok lho. Pitik remujek wedi ya. Bos. Ngopi sik, Dik. Ndak ngopi urung ta? Ora mbok kongkon ngopi. Aja ngono iki kok. Hau. Cek kok lagi teko to cek iki kok. Ngono lagi teko karo iki. Matamu yo kowe kuwi to cok. Kowe lagi teko karo. Sangkemmu. Sudah becek isuk kok. Tae. Bolo. Lagi ngeplok sok. Lah bos ki ngopi sik, Cek. Kok gaya men kok. Lah jono le. Membantu Lah le. membantu iki kowe kuwi lho, lagi teko ki opo batur wis kelanggosan kok lagi teko. Omong apa coro ya. Lah wis aku coroe nyampe. Lah bos. Ngopi sik, ngopi kok ngopi. Wah, anak diposno. Ngopi cek. Iya dah. Ngopi le. Urung oleh keringet kok baru. Keringet enggak apa? Aku wis keringetan kok. Idi. Mataku delonire kabeh awakku ya. Loh, kadange saya Dia diresi. Oleh diresi. Iki entrak loh mungkin. oh wah. Ntrake kadange aso ya bos. Iki tinggal turu-turu. Kuwi dinggo ada anak nyambi le. Sadiran le. Diresi. Sadiran bakul bakso bos. Kuwi batase terakhir sakjane ono seware iki. Iki pite sadiran akeh lho. Enggak apa-apa. Survei. Survei pitik, Bos. Iya pitik. Tuh, Bos, pitik Bangkok, Bos. Pitik Bangkok. Iya, ame biale goreng enak, Bos iki. Siapa mau pesen pitik Bangkok ke sini, Bos? Bakul bakso, Bos. Ini si duwe iki wonge. Ya ngono bos biar sambatan bos. Wah. Iki bos lagi teko Mbak Yun, Cek. Ngawur omongane. Ya apa? Bos blok. Lah padha bose kok. Spender. Bos. Aku boso. Lah spender kok. Bos spender. Mbak Yun spender TikTok kok. ya? Yo yo ngegit. Iwak glubak-glubak kok sapa to gak Mbak Yun. Boleh Pak sili. Glubak. Cili keneng. Glubak anak. Aneh jaringan. Ora enak mantap terbuk. Jaringan kok. Ada dong. Piye, Bos? Spender TikTok malah gedek-gedek to Bu iki kok. Kowe nek ro bos sih oke siap ngono, kowe meneng ae kok. Padha bose kok aku. Lha apa? Bos ere. Apa ngawur? Omonganmu Jek kok. Boleh nyok. Gak oleh Jek ngono ya. Kok Bos kere iki bos kere. aku sing kirim to. Dari kan gelembret gitu. Ya bagi ngedol gawendeng bos umaga di tingkat bos. Omae sutege. Matono. Pane leke mujek kowe. Matono iki Klowonge klowong. Afrika. Matono iki Afrika. Ngomong apa curu kenton. Suruh.
Ulap ya aku nyuting dhuwur. Main beli ae. Ini bos. Lepas di omah ki ceritanya mau dibongkar bos iki, Tingkat bos. ge tingkat. Ya digawe Tingkat. dibongkar tembok terus Tingkat. kene nggak ada mobil bos. Mobil Martono. Wong sukses wonge. Wong Berarti sukses. Lo kokopen lo rabuk lo blok godoken. Cemilan Ji. dibuat berarti kok. Nggih Mas Udin teko ae. Bos. Apa-apa sak di bos. Sedik berarti itu bos. Wah, bosok. Kowe berang bosok, aku bosok, kuwi bosok kabeh. Mosok Sing kuwi bos. lha mosok sedik gak bos. Lah, tok kosok. Padha kaya aku kok. Oh, gua kabeh to tol. Kalau wong ngecak kok kene gua iki lho. Engko wow, jene apa bro iku. Larang kok. Ngomong siji ya. Oh. Kok malah munggah kuwi lho. Ya iki pengecekan to kok. Pin apa stopin kok. Pengawas we. Yo kok dilanjut aja. Ah, sopan sih. Ya kembali lagi lur. Iya ngono tak lho. Ya. Klebos ki ngedukno gendeng, Bos. Remul. Ya gendeng mawut ki dolan. Banyu apa to, Cek? Ora bau uyuhmu kok. Iya. Lah ngono lho, ndak pedhot to Ji kosok. Ji. Lah gradak bisa to Ji kok. Lah ya tukno. Ngomongmu Jek kok. Kok hei. Kacau tuh. Enggak. Sopo? Mikirnya wong Gringgo sewani lihat mau bisa Bisa deh. Gak wani aku bisa tok kapok. Nyampo gak wani. Yah. Kok bringos sih. Tak kliye tak anu. Ngene gak wani kok iki. Angar gitu. Ya Pak, Bro. Anang. Duk to duk. Bringos. Ngontrane bringos e kok. Wong edok. Lah Cek lah piye to kuwi kok. Ning ndi Bin? Min. Meneng. Gaji sangar. Kita Cek piye kuwi lho kok. Lah. Alon-alon Ji. Jempol ada apa iki? Cek. Wah, dhuwur anak wong Ji. Ngomong lu pen Pak. Ditongor. Ji anak wong Ji. Maju gendeng lho. Awak gendeng ndak suci kok. Awalnya gendeng cek telu cek. Haji. Mas Pe. Apa cek. Golongan wis ditongor tak oleh ini. Apa sih? Bos. Lu bos, sambatan bos. Pita jalan Ji. Oh kabeh goblok. Gendenge kok gendenge. Gendenge lho blok kok. Kok iki kok ngene bambrongan kok. Bambrongan apa wae gendeng. Bisa mawut mah. Rumi apa lho. Delok kok ngene ndam-ndam. Delok di. Oh, alasan. Alasan. Gedelan dhewe. Gedelan ambo. Bukan kabeh to jebolan to lino. Omong. Jere to jek ngiwepeman lho blok lho sing ireng lho. Kalau ben sik kok kowe nyapu to? Kok video tok. Yo, Video patak. lek sak tampah. Kuwi nyek. Kuwi lho gendeng lho gua sing peman kuwi lho. Sik to.
suwe kabel pedot to. Ora ora nyetrum mati yo wis dipateni kok wedi men lho. Kok wis juga mulai kok. Iki opo kok omong aja. Sing omong ae kok sok. Omong bener kau. Kok omong to. Klepeman diwangi wis riat ngono lho Jek kok. Kuwi lho Jek. Yo ben yo kena mujak raine kok sok. Lah ngono lho Jek lah. Tapi kok kono piye? Gur tarik rono to Jek terus batek rono no. Piye iki kok kabel goblok. Di kabel lho. Wes tane ji batek ji lah. Ora kena iki lho kok Cak kena iso cak. kok Cak goblok. goblok kok. Cak. Goblok kok. Kowe kena raine mujak jeblok ngono lho. Bodoh goblok kok. Goblok ya nih. Tarik ji. Batek ji ya dhuwur kok aja. Cutikmu lho Jek. Sok tae meneng ae. Wah. Uji barang aku kok lah. Kesusu ae. Batek ji. Aja. Ada jaring sorno. Eh? Iki ya? Terus ji. Wah, bujuk. Kok Ji cantol lho ji. Malah menyocot ta. Bos. Video tae. Ora video, Mas. Wes ngono lho ya vlog pagi hari ini saya jangan lupa di YouTube kena ngoco di like komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.